Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kelas 6 pepanggihan malih ing pelajaran basa Jawa. Ana sing wis ngerti apa iku ungkapan tradisional? Ungkapan tradisional iku kaperang dadi telu, yaiku paribasan, bebasan, lan saloka. Apa sing diarani paribasan iku? Paribasan yaiku unan-unan sing ajeg panggonane mawa teges wantah utawa lugas lan ora ngemu surasa pepindhan. Tegese unan-unan mau tegese lugas, ora ana perumpamaane. Banjur saiki nerangake bebasan, yaiku paribasan sing tegese sesambungan karo watak, kahanan utawa tumindake manungsa. Sing terakhir yaiku saloka, ukara utawa tetembungan sing tegese magepokan utawa berkaitan karo bab-bab sing digambarake kanthi pasemon utawa pepindhan mau. Paseman utawa pepindhan iku tegese perumpamaan. Bedane paribasan, bebasan lan saloka. Paribasan yaiku ajeg panggonane. Bebasan uga ajeg panggonane, saloka ajeg panggonane. Tegese paribasan iku wantah utawa lugas. Dene tegese bebasan utawa saloka yaiku tegese entar utawa kias. Bedane sing ketelu, paribasan iku ora nganggo gegambaran utawa tanpa kiasan. Dene bebasan nganggo gegambaran arupa kahanan. Beda meneh yen saloka nganggo gegambaran arupa barang utawa kewan. Bedane sing kepapat, paribasan lan bebasan iku tanpa jejer utawa tanpa subjek. Dene saloka lumrahe ana jejere utawa ana subjeke. Sing kelima, paribasan, bebasan lan saloka iku tetembungane ora kena diwolak-walik. Tegese tembung mburi ora kena dikek tembung ngarep. Semono uga walike. Tembung ngarep uga ora kena diwalik dadi tembung sing mburi. Nah, bocah-bocah, disinau lan dipahami dhisik ya. Kita pungkasi pasinaunan dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.